Astagfirullahaladzim, sake ini cah. Bento, kok untuk duit juga nanti cah. Biar mana, coro tak tolong mana biar ya. Telepon sopo itu. Halo. Iya iya, aman mesa. Nah masalah itu beres. Iya iya, tak mulai ya, tak jumpa berkas ya. Oke. Assalamualaikum. Aku pulang. Oh cuma mu ya mi, aku canom yo bebas toh mulai jam piro jam piro. Yo canom, tapi kan yo ono waktu neto, ini kini kau ngerti bapakmu yo marai padu meneh bolak balik kue meneh. Bapak itu tahu nom kau aku lo mi, oh cuma salah no aku canom ibu bebas no aku dune. Saya, wajahmu kok iso lemah letih lesu. Aurane wis peteng ngene iki. Kon di kowe berlapo? Aku ora berapa-lapo, Mi. Aku sing ngene iki. Biyen pas aku ya sing ngene iki ae tampilanku, wajahku juga. Ora meseng aneh kowe iki. Kowe iki nek aurane perjaka iku biasane iki seger, semangat ngono. Lha kowe iki kok apa bermambu apa kowe? Mimi, kowe iku lho ono-ono ae. Aku joko sing ngene iki, ra iku sing ngene iki kan biyen, Mimi. Enggak, apa kek? Hah? Salah pergaulan apa-apa kowe. Mi, aku teko-teko harusnya mau sambut bermangan le. Anak istirahat le, harusnya kan ngono Mi, ora mau cai koyo ngene, aku pusing Mi. Lah tapi wong bentukanmu wajahmu kowe iki aja peh anake wong sugih ngendelke peh bapakmu sugih terus kowe koyo ngono, bendina foya-foya, mulai pajar, mulai esok ora mulai. Mimi. Wes aku pusing Mi, aku butuh istirahat yo Mi. Ya mau aku enaknya tak dono apa orang ya dono orang tapi orang tak dono ya seake tambah setan lagi sih lah Dik. Rene, Dik. Tang dari kabar. Sik le, Mas. Ono apa le kok mokei kabar aku iku teko-teko le capek, pengen istirahat. Sik le, Mas, aku tak takok. Tanah sing kene iki wis payu purung, Mas. Iku diingono sing nyang saem, tapi urung-urung tak gawe. Ngono kuwi dikekno le, Mas. Saem iku akeh lho. Iku masalah tanah, Mas, Dik. Iki ono luwih penting. Penting ngopo leh? Wes Mas, kayak kok iso untuk ngene iki ceritane iku piye? Wis ngrekam. Ya wis ngene Mas. Nah masalah iki ya lek iku tak urusane aku. Nah masalah tanah iki karo iki usahno nek iso payu ya Mas. Soale iki aku butuh duit gedhe. Lah kira-kira hargane iku pira no? Kali ini 1,8. Ya wis pokoke ana sing sae munggah sithik nek iso dikekno awak. Awak dhewe untung nek tipis. Ya ora masalah Mas, sing penting ku tipis, sing penting ku ana untunge. Ya wis aku tak istirahat sik ya Mas. Iku pertimbangan Dik. Ya jelas nek iki masalah iki tetep tak pertimbangno lah. Pesenku ya hati-hati. Iya Mas. Matur nuwun Mas. Oh dikandhani wong tuwa malah pusing-pusing terus engko titenono kono ana bapakmu kok marai padu meneh mesti goro-goro kowe. Wis Tommy, aku pusing yo mi pusing.
pusing, pusing, pusing. Aku butuh istirahat, butuh kenangan, Mi. Hah. Bocah kok iyo ya ngono ku nek diamuk ya tak bilang. Tapi ngono ku yo gawe kuwatir aku. Mi. Sampean kondi to? Aku yo berperiksa le. Aku tak ngomong sih. Anak amiku lo, bu yuk dikandani. Ono, canom kok tatonan. Bu yuk iku le, pengeng le, ojo tatonan. Iku anak bapak, anak iso iku duduk sing apik ojo mau ujo terus. Lah kui mau lagi muleh yo wis bar tak omeli malah muni. Pusing mi, pusing sirah mi, terus aku butuh istirahat mi. Lah piye le mi, wong anak amiku mau manja terus kok. Jajal ora mau manja. Engko iku orang ngarah kaya ngene iki dadi nakal. Peh aku sugih ae. Iya le, anak mau manja njaluk apa mau turuti. Pokoke yo ora le mi. Anak miku kandhani, aku pengen anak miku le dadi anak sing bener. Aku pusing metur aku mi. Yo wis engko tak kandhanane, yo wis mumpung sampean mulih ayo, Pak. Iclik yo. Eh, mi. Aku yuk kesel yuk, aku lagi berperiksa bloko lho. Masa iclik terus. Alah, mau kok tak tembas ke jamu, ayo pi. Mimi. Alah, ayo pi. Apa bener yuk? Omongin mami mang. Masa ijo, berarti kan mami kan pengalaman. Dia kan mau tua. Jari di sawang raya itu kok lemes, letih, pucat. Apa guru-guru di mang ya, Cah? Masa aku serah Joko? Mami kan mau tua. Dia pengalaman. Alah, jangan-jangan guru-guru mang, Cah. Wah. Iki cah pas saya lagi berjamu berpoya-poya itu target. Wes lah, bucah ayu mesti mau pintu lagi. Angker tak kayak ini nih. Perbagai kondo mau liyau. Wah. Popo. Ya iki yang skode iki dia juga ada. Wah. Dia tanya nek no perbagai kondo mau mau sopo. Wah target ini. Aman kalau mau sopo sopo. Seger. Shhh. Eh, shhh. Diam. Eh, ojo kudu sapa-sapa lo yo. Eh, tak edik 100. Cekel. Nah, wes, tapi kemeneng ae. Meneng ae yo. Wes. Aku tak mulai, oke? Okay? Wes to, iki nggo jajan kowe. Aku tak mulai, yo. Wes to, yo, ojo kudu sapa-sapa lo yo. Wes. Duh, mesti aku bik mami lakoni gal koyo ngono. Wah, mengko nek wis bar mami gak temoni. Mengko berhasil opo gak? Wah, masuk iki. Manjur iki. Iki ke mami, dia wis bar. Walah, bar iki marani mami, ora takon berhasil opo gak ya. Barannya. Piye lah aku iki? Wis areng ge. Nek kamar mandi kok iso. Aku wis mudeng, tarung kok kamar kemang lho kowe. Walah, batin walah. Tapi karo mami iki sing nglakoni ngene iku aku ngono. Lah piye yo tetep papi nem kita wae terus kuwi langsung turu wonge. Pokoke bendang manjur pokoke tak kei terus. Pokoke ngene mi, pokoke yo ora, tapi kudu kei terus mi. Tapi siji obate jamune kudu manjur. Oh, yo engko tak gaweke obat dobel nek perlu. Pokoke ngene mi, rencana awak dhewe kudune berhasil kok lek gagal. Wis tenang wis ngono ku mami wis gampang pokoke. Lah piye? Wonge lemes apa ora? Wah, langsung turu, serak kuat apa-apa. Wis sesuk engko nek tangi tak gaweno jamu terus tak ajak iclik neh. Yeah, aku tak nyuci sik. Yo engko sik to, aku pe metu iki.
Lho kowe lagian mulai kok metu neh iki ape ning ndi? Mi, aku jarno me. Biasa meneh ndi bebas. Ya wis Mi, ana tak metu sik ya. Lho lagi balik kok iso wis metu meneh kuwi lho kok papine nesu kuwi. Mau aku kon ngandani kowe. Jare papi lemes. Wis saya aku sebagai jarno Mi. Aku gebetane omah kudu metu, golek refresh pikiran ben fresh ngono Mi. Ya wis Mi, ana tak metu sik ya. Ya wis ndang balik. Nek papimu tangi kowe ndang balik pokoknya wis ning omah. Siap Mami, tercinta. Mwah. Oh enak ya, aneh bang Sugen, bayangnya benak ya cah. Pokoknya yura, aku iki, matuk koma. Main meneh, lebih bitos aneh bang Sugen. Nah jenis yume bapakku, tapi sumben. Iki yuk, ini itu juga. Nah, lebat. Lo jual, aku beli. Nah, bang Sugen sini iki bos, main lagi ah. Bertuku jamu rasane awakku kok sehat. Loh, iki wong pintu ndek ndi sik. Saiki kok mateng. Alah, Nduk, Nduk. Dhisik kowe gak mateng lho, kok saiki mateng. Aku yakin jelas iki dipermaino karo wong lanang sing doyan. Lanang saiki kan zamane wong bintu disasak. Nah, iki tak ember-emberno ning kene terus. Aku malah sakake. Engko nak bayine iki engko metu terus piye, Cah? Ya, anggur tak jak mulai. Mbak, ayo melu aku ya, Mbak. Engko bar iki ning rumah sakit, tak golekno dokter. Ya le, terus tak kongkon ngerawat psikolog ben kemari. Masalah kelahiranem engko sing ngurusi aku, engko tak celokno dokter psikolog ben kewaras. Wis Mbak, aku laki-laki baik-baik, timbang kene ning kene kegak aman. Iya, ayo. Alhamdulillah, tak rayu kok gelem, jelas cara ning kene terus tetep gak aman. Mending anggur tak jak moro omah. Ayo, Mbak. Mbak, masuk Mbak. Ya Allah. Kene ngomahku wae. Kene ngomahku wae. Pengen ora nang jaba, aku malah sakake pikiran nasepem. Mbak mlebu Mbak. Aduh sik. Ya wis Mbak, ning kene sik ya Mbak. Papi pulang. Sampeyan kondi topi kok rong dino rak mulih iki lho. Lah apa urusane? Rong dino ade ora mulih kan urusanku. Emang ora oleh. Ya ora ngono, tapi kan ya aku khawatir to ya. Mosok sampeyan lerak mikirno perasaanku sing khawatir mbek dirimu. Lho, kowe ngerti apa ora, Cik? Ngerti apa? Mosok kowe ora ngerti? Ngerti apa, Topi? Aku kaya ngene iku, mergo ya dirimu dhewe. Mergo aku, apa aku servisku kurang? Apa aku kurang nglayani papi? Kurang piye aku? Dino iki lek, aku males. Bahasan karo kowe iku males aku. Aku ora rupa mlah, yo males. Kok iso ki lho, pi ana apa? Ayo, pi mumpung kamu wis pulang, yuk pi yuk. Ayo ning ndi? Yo kaya biasane topi ben papi ki tambah sehat. Ora-ora, nak masalah ijrik lah, aku wis moh karo kowe. Dino iki lek aku arep nikah neh. Maksude? Yo nikah neh. Nikah mbek sapa? Loh, kuwi kok ana wong edan hamil. Lah, jo omong tapi ampeh nikah mbek kuwi. Sik. Emangnya kena apa aku nikah karo wong edan peteng pisan? Emang salah? Yo ora salah le. Wong aku gelem tanggung jawab. Masa sampean sing dipandang apa nih? Aku kurang apa pe? Masa aku mbak bandingnya wong edan kaya ngono? Tak kandani yo. Iku wong wedok. Nek iso le, mripaten iku aja ditipu sama penampilane. Walaupun dhekne penampilane edan, dhekne meteng, aja medhelok saka kono ne. Sing penting ku atine.
Lah terus edan kok hamil anake piye iku? Wis, pokoke le dino iki aku arep nikah karo wong wedok iku. Iku sampean wis yakin tenan tapi? Aku yo yakin le, aku wong lanang kepala keluarga ning kene, yo yakin le arep nikah karo wong wedok iku. Tapi kok koyoke aneh yo, apa kok koyok apa wis curiga tapi? Yo jelas aku curiga. Curiga apa? Aku wis ngerti kelakuane kabeh. Ngerti apa tapi aku ki salah apa? Oh, delok dhewe iki. Ora iki aku tuku anyar neh merek anyar. Merek anyar? Iya. Dini. Cara tapi mungkin mbak Dini bikin manjur. Kan apa sendiri kan? Masuk ngono lho. Ibaratnya awak dhewe pokoke yo ora dunyane tapi kuras kabeh nih, dadi awak dhewe iso suke ngono. Iya, wes pokoknya ki jarene mandi ki, obat anyar iki rekomendasi koncoku. Tapi iku yo karek kok sampean lho, pinter-pintere tapi kudune bicarane iso ngombe iki tenan, kudu kon ngentekno. Iya kan sing ngombe no mami, tak habis nopi kamu biar sehat. Nah. Nanti kalau kita iclik lagi biar papi enggak capek. Kan aku ngono to, engko ben papi nem gelem ngentekno jamu iki. Pokoke yo ora, jamu iki kudu ngentekno. Mergo apa? Diane ora masuk nek mergo saiki menawa ngombe iki kok yo lek. Yo marai kan papi nem ndak ngono iku wae. Nek kon ngombe jamu wis aku pokoke kita akan ngentekno. Pokoke iki rencana awak dhewe kudu berhasil, kok lek gagal. Yo. Yo. Yo wes. Terus mami pe apa? Yo iki engko ngenteni papine meratangi-tangi kok. Engko kan ono ndang adusik apa ngopo? Mi, yo betul-betul kabeh kok mi. Tapi lemi, ono kowe iki mentung kok. Kuwe iki gak wis tak kandhani ya. Teh. Bapakmu sugih iki ku gonta ganti wong wedok. Kowe ku kudune jaga kesehatan, kowe ngono yo ngono. Tapi kudune yo kowe kuwi ngerti aja sembarangan karo wedok. Ora masalah Mina iku. Jadi wong lanang iki wajib mencintai sebalik-baliknya oleh perempuan iki. Lah tapi nek koyo ngono ku kan yo bahaya. Pokoke kowe ndang periksa aja sampe papimu ngerti. Kowe ku ndang periksa ben sehat. Yo pesan nang mami to. Nih, tenang cak. Ngantung budi yo. Mosok gara-gara wedokane gonta-ganti lanangan tak sing aku yo. Yo mbok kowe iki nek bar iki dicuci sing bersih ngono koyo mami higienis. Uwes. Kuwi kotor tak disigareng. Nek apa mlebu kuwi ditilik isik, nek kotor kok nyuci sing resik, nek perlu dibaiklin ngono. Wi, wis tak kandhani, Dik. Ngurung cuci isik ya napa main koyo ngono. Iya, Mas. Yo cuci kandhani langsung tarik. Wis pokoke tak kumbah karo baiklin sik, terus isi kati ben resik. Nek karo keiran nafsu mu iki. Wah, yo pokoke cuci kuwi dhewe-dhewe ngono, kok dhewe meroi langsung. Lho ben ora dibodoni lho kok nek nemuni wis tak cuci Mas. Lah iku tipake bar dienggo wong iku dak kuman kabeh. Masalah wedan gak apa-apa mi kan aku ada mung sugih. Dadale sok ora bakal gak ono. Aku sugih ame awake dhewe. Lah ta makane bapak nek anu kan kowe kudune iki sehat. Lah kok bapak mesti pas aku berhasil kowe nek lara, lara percuma. Iki sapa iki? Hah? Iya kowe karo anak. Iki editan iki, sama nek iso tak video iki kok ndi? Eh, iki ku le, tanpa sengaja direkam tadi aku dhewe. Berarti ku wis ora di sini. Berarti iki ku aku ngaso kelaku. Kekayaanku ame mok entekno kabeh. Sampeyan percaya karo video iki, Pi? Gak percaya. Iki karmane kok tukaran ki ono apa? Tanpa sengaja direkam kakakku dhewe. Berarti ku wis selama iki karo anakmu ku le. Berarti kowe ku ame ngancurno aku. Kekayaanku ame mok entekno kabeh. Sampeyan percaya karo video iki, Pi? Gak percaya ambek aku. Yo jelas aku percaya le, iki ku valid. Iku ku paling pasmu iku wak ngedit iku, gak video ben. Wes, meneng. Mulai dino iki le, aku ora bi karo wong iku. Kowe minggat karo papi apa nikah meh? Lah terus masih pe mami karo aku piye iki? Wah, ora kasir iki. Perut belasno iki, Cah. Papi kok tegu to, Pi? Kowe iku rapi karo aku iku kurang apane aku. Kowe tak tampung, anakmu tak fasilitasi. Kowe tak kandhani anakmu ya didik sing apik, malah dadi wong lanang ora bener. Tatonan barang tindian senengane ngedok ngene iki wis kandhani. Iku fitnah yo, Pi. Iku video iku dhewe editan. Jadi ono boleh, Pi? Kok mentukar nang gitu nunggu cekcok terus risi kuping ku sampai anu yuk ini kila wakil harus cari rumah ibu aku suruh kelakuan kabeh mulai dino iki le kue ku le
tak tundung kok omah kene. Duh, Ping. Maksudnya kok ndungok kene aku? Aku sing ngerti kabeh rencananem karo ibumu. Rencana apa? Dikit kene rencanem yo. Eh, ki kurang apane? Wes tak anggap anakku kandungku dhewe, iya lho. Kowe ku ning kene tak tampa lho, tak fasilitasi lho. Malah kowe dhewe niat elek karo aku. Maksudnya min, niat elek piye? Aku mulai dino iki, aku arep nikah karo wong wedok iku. Eh, Nduk. Kamu istirahat, tenang. Engko iku lek bar iki lek marani rumah sakit, tak kei psikolog karo dokter apa kehamilan ben kowe iku lek babarane ben penak. Lho wong edan koyo ngene lho, Mi, masa ya arep mbok nikahi. Oh ya, malah anone anakku. Wes, meneng, Cek. Berarti iki sing segera kita matang iki. Kowe iku lho kok bajingan lah, iki iku wong bento. Iya lah, kowe kok doyan men mok rasa kaya ngene ngasih mlendeng ya. Pi, tapi kuwi aku kok pi. Hilap-hilap ngene iki lho, ya ora jek didi anem sing salah. Kowe kenal karo wong iki? Wes, rene. Wes, ora usah nangis. Wes aku mulai dino iki lek engko ketak nikah tak nikah. Ora usah nikah karo bocah iki. Kowe nek nikah karo bocah iki bakal anak merusak. Soale apa, Ci? Kelakuane bocah iki karo ibuke iku ngluwai iblis. Sampeyan kok iso ngomong ngono kuwi lho, Pi. Wong edan kaya ngene iso dibela lho. Aku mending nikah karo wong edan timbang nikah karo wong waras tapi otake kaya setan. Wes, metu kok omahku. Wes, metu. Wih barang, kita tuh, Pi. Siapa? Aku lupi anak mosok kita kong. Musir aku kemahi, Pi. Eh, wih kule, orang anak kandungku. Wih kule, anak ibu emi kule. Pi, aku lho, apa sih kesedih lho, kok iso iso nono, ini Pi. Seumpamanya kelakuan em taruh ibu mu orang kaya ngono, iya lah. Wih tetep tak kaya warisan. Wes, minggap, Pi. Tapi, Pi. Wes, minggap. Eh, wes, orang sana nangis. Aduh piye iki rencanaku malah gagal kabeh. Aku nek diusir ke omah iki terus aku piye uripku karo anakku? Anakku piye iki? Mi, ini iki lho guru kowe. Jajal mang cara awak dhewe rencana ngene iku gak ana ning tempat kene. Aman. Lah iku gara-gara video to iku, gara-gara Pak Demo sing ngirimi nek papimu malah dadi kok ngene. Lah iya, aku lek omong le. Cara awak dhewe rahasia. Ngomongan ojone tempat kene, nek njobo jane. Kliru sampean mau. Yo mbok iki terus piye aku? Papimu gak percaya ngene kene ditundung minggat terus piye ngene iki? Lah terus aku piye, Mi? Yo wis ayo lunga. Mi, aku lho. Apa dadi ana emang sugih sedile kok ora iso le Mimi. Lah piye wong papimu wis kadu ngerti. Wis ana buktine lah aku yo ora iso ngelak to. Ayo moro ning rumah sakit, tak undang no dokter psikolog kanggo gangguan jiwa enam dendang mari mbek karo dokter kandungan yo. Ayo marah ning rumah sakit ya. Mila terus sama dia ninggal ning endi Mi? Yo yo wis lah dipikir karo mami tak golek target liyo wong papimu yo saka ngono. Gua to lho Mi. Kowe iki jek tak kandhani ya aja genti. Wong wedok. Yo wis ayo engko karo tak periksa no. Bocah kok iso.